Jangan aja gak ngantuk. Padahal saya ngantuk aku lho yuk. Nggih. Haus. Sopo haus? Siapa sih ngomong haus cuma gak patek krungu aku. Entah ono udan nang mangapor rek. Lho terus niki lan apa mi? Embo gelut yo kenek. Ya akan menang sampeyan timbangane aku. Kok iso? Lah sampeyan lanang aku wedok. Ya keperucut omong. Padha wedok. Napa, Pak? Tidak ada sampeyan mi. Lah iya berarti sampeyan duwe penggemar setia nduk kene ya. Dadak tok kono duwike ya percuma. Nggih, saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sewepi to mi sing jawab kok wong siji loro telu kata itu. Padahal temriki niki mayoritas Islam sedanten nggih. Nggih. Napa ana wong salam gak dijawab? Hukume wong jawab salam menika wajib, sing muruk salam sunah. Sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dublek. Monggo dijawab kanthi ikhlas kanthi sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi selamat senimane. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Kecantol permen. Temriki pagelaran ludruk Budi Wijaya ngelaraken adicara Bedayan Sekarsari. Ning saderengipun mami ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya channel-channel YouTube yang di depan Mas Dion. Ugi yang satune niku napa? Kirang pirsa kula nggih. Taklim. Taklim baso, matur sembah. Taklim ta. Nggih, matur sembah nuwun. Yang sudah bergabung kali channel YouTube-nya Budi Wijaya. Oke konjo kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya ono apa ayo? Wonten niku cerita humor, wonten ludrukan yang terbaru. Campur sari dari wong anti galau. Lan mobilnya jenengan pengen pirsa sejarahipun seniman mulai dari pengalaman. Dari monggo dipersani channel YouTube Gundul TV. Yuk nggih. Ugi konjok matur sembah nuwun anak-anakku dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur, Lamongan, Tikung, Mami, Laban, Bringkang, Watu Gede, ugi Umi Balong Mojo, Umi Kenti, sugeng amirsani lewat channel YouTube yang di depan. Ugi kru tim pedot jalur langit Kaji Suhut ingkang sampun mirsani ten channel YouTube. Yuk ben gak ketelarung-telarung monggo diwiwiti sesarengan duo iblis. Ganti maneh? Gak ganti ya wis. Ganti. Jarare pancet are. Sesarengan duo Jami anti baik teko yuk. Lah ya tak kira gak teko aman-aman saja tibane mendelik lho kono ya. Kalene
aja timbang ana sing duwe kaya ngene rasane ati kaya gendang dibuburawon kaya ngene rasane ati dinawani tansah kelayongan. Sepindah malih matur sembah nuwun suwane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Nggih. Yuk. THJ tasik nyengkuyung dalu menika. Nggih. THJ Audio. Kale Lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Monggo dipun timbali adik-adik awake dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Kiki Amelia. Mboten supe mami ngaturaken sembah nuwun kagem penggemar setia saking Segodo Bancang Tari. Sugeng dalu. Nggih. Dawar Brayu. Sugeng dalu ki. Wotan Sari Lamongan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng mirsani lewat channel YouTube-nya Mas Dion Budi Wijaya TV. Iki anakku lanang Samsul ya teko sembah nuwun. Yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Bedayan dalam konsep umbah-umbah. Iya, konsepnya cuci mencuci. Nggih. Selajengipun sabaripun Mbak Adis kali Mbak Amel. Neng Marsa dan Neng Nana Saleho Handayani. Niki konsepnya nopo Mi? Sakit pinggang loro boyok. Oh, ngoten. Di belakang Ning Sanana akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika dan Ning Yuni Suyanto.
Napa Bunda? Oh ditimbali nggih, manten iki nggih. PT Anggram selekur dino yen wis netes matune ora padha iku ngono sifate menungso ana sing apik ana sing ala jare jamian. Sabaripun Mbak Yatika kali Mbak Yuni dipun aturi sing duwe horeke Kota Jombang dan juga seorang mua yang terkenal di Kota Jombang Mami nggih Anik Kumala dan Ning Rani Asmara. Orkin Jombang hadir untuk Anda. Konsep apa nih? Ya. Dan kali kulanya kali harap nyabrang kena uwate etana kemati ulang kemati ya nanti timbang podo apote. Dengan konsep sumo murang-muring. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan pengreman asli Budi Wijaya, Sinten Mbak? Ning Susan Warsono dan Ning Mariyati Sudarto. Yo ya. Sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu cinta sekarang benci kalau benci mana kandanya. Mbak Mariyati dalam konsep
egolan patah tulang. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Rizky ning Titin. Aduh kaget aku, ada kucing. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Vikum Sukrisna dan Ning Sartini. Jane mami iki kok jan laris men kok ket mangkok mau mamami sapa to mi penggemarmu? Ya lo nyusu be. Sabaripun Mbak Vikum kali Bu Sartini langsung kemawon seniornya Budi Wijaya keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Lamongan, ingkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari, kaping 3 Ibu Irma saking Jombang.
Baiknya. Gimana kok kalau mau sesarangan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi beksan Bedayan Sekarsari Belender mengguri langsung ke mawon Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galuh dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga Mas Jono. Album terbaru dari Budi Wijaya The Leo Hulu Pedot. Ibu
tembangipun Gulu Pedhot. Salajengipun satu bang request dari penggemar setia Bahtera Citaloy.
Jadi tebak terakhir. Yuk. Nggih napa Mas? Oplosan bola. Oplosan. Lo ayo Pak. Sekarang Budi Wijaya. Eman duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem iku bisa rusak pikiran aja diteruske mergo ora ono untunge ya sambat maren ono amandem beto
Ado kembang ora ono gunane. Sepanuhun suwane para warga yang mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Yuk, wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Galih. Ana wong Jawa unen-unen yuk, jroning suku kudu eling lan waspada peja-pejane wong alit ya peja sing eling. Among rasa nggih among wektu cukup kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalam.